Negara Campursari wonten Diajeng Nanda Sari. Satu lomba spesial buat semuanya.
sing paling apik mung kuwi endinge. Heeh. Niku Tenan nggih. heeh, sing paling apik teko Nandasari iki ya mung aso. Piye tak kuwi mau? Ya jar balen neh. Napa? Balen neh. As. Oh. Iso kaya ngono. Iya. Nggih, Mas Deni. Dalem diajeng Nanda. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng Iya. sedaya tamu dengan ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. wabarakatuh. Menika dalam rangka pernikahan nggih. Pernikahan sowan ana ing daleme Bapak Susilo dalah Ibu Diah. Nggih. Nggone Ami Woho Siwi Sri Pinanganten Sarimbit Wong Ayu. Nggih. Sing putri pinaringan asma Roro Ayu Dinda Kinanti S. Nggih. Sing nomor loro Kakang Mas niki murah. Nah, Sapa iki? Nakamura. Oh Nakamura kok niki murah. Nakamura. Nakamura Daisuke. Sasuke. Sasuke lek film Naruto Daisuke. Daisuke. Iya, Oh, nggih. Adewe Bagune. kapan ya iki engko bar iki Mayangkara diundang ana ing Jepang. Wow. Wah, ndah Ndah neo. neo. Numpak kapal iso semaput dalan Saben blokek. Ya andah kene. Bagune paring ndedonga Mas Deni Bisa dumateng diparingi teman-teman donga kekalih. dhisik, iya. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan bali wisma tansah atut runtut pindho mimilan minturna Amin. dados kaken-kaken lan ninen-ninen boten Amin. pinisaken donya tekaning delahan enggal pikantuk golek kencana ingkang saged tata jalma putra kawan putri ingkang soleh lan soleha. Kuwi jane sendaren apa iso ora nek titik Donga komane. iki kudu jangkep. Oh iya, wong donga ki lek jarani sesepuh kuwi sak ambekan ki sak kalimat sak dawa-dawane. Kuwi Oke. muga-muga dijabah karo Gusti, Amin. bibare diparingi ewo iki Pak Susilo dalah Ibu Diah dipinaringan sehat, Amin. penak nggone golek sandang pangan kelawan papan, ya toh, Amin. diparingi berkah iso manfaat donya lan akhirate. Amin. Amin ya rabbal. Terima kasih Amin. wis kok Oh, wes. amin. Matur suwun nuwun nggih. Monggo. Matur monggo. suwun ya diajeng Nandasari masalah degane kambil ijo bejane sok sing duwe bojo. Heeh. Niki tasik legan menawi Bapak Ibu kersa duwe mantu sinden monggo kula aturi mengke saged DM dumateng Bapak Soleh. Ha iki eone sinden-sinden niki nggih. Tasik sesarengan Mayangkara campur sarinya Indonesia ingkang angka 3 wonten diajeng Hani Kusuma. Satur wilujeng dalu kagem sedaya tamu undangan. Awas, halo, halo. Ning ngendi nggonku goleki kotak kotik kepengin ketemu nadyan tak parani mong nuruti karepe ati Awas. Yo. Kaya ngene lelakonku mbih ngopo kok dadak ketemu
sende ora tresno Mbak ya kondo sing prasaja yen kowe pancen wis ra tresno Han kondo sing prasaja luwih becik timbang nglarani ati Kula Mas rungokno lho kok cuma rungokno ki iso nyawang buri maksudmu Sak aku to maksudnya iya maksudnya sampean kuwi lek memang wis ora tresno timbangane terus nyelot suwi ora gelem maem lah iya diet ya diet ning ya aja kenemenan yo mana iki atiku lara lho Mas atiku ati kene lho iki iya atiku lara ati iso dengkul ya kan saking nek anu aku kulino ekspresi olahraga oh iya olahraga iki kok soyo mudun-mudun ning kene ora iso mudun-mudun diajeng Hani Kusuma sowan ana ing daleme Bapak Susilo sak keluarga alhamdulillah adewe asung panglipur ya kapurih nyekseni gelaripun kekajatan didongake mantene sithik-sithik sadurunge awakmu lungguh ha coba ndonga sing apik kaya ngapa jajan nggih bakune matur sembah nuwun kagem Bapak Susilo sekeluarga Ha-ha. matur sembah nuwun sampun nimbali campur sari mayangkara sak rombonge menika mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras lan wilujeng mugi-mugi tansah pinaringan sehat mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah mugi-mugi panggah mugi-mugi kan mendoakan itu ya mendoakan ya aja mugi-mugi. kakean mugi-mugi ngene lho mugi-mugi dipun paringi sehat rezekine lancar ngono lho ora kok dadak amin mugi-mugi ya ya kuwi iki sampean ora ngerti to kuwi jeda tinggi mikir ya buat omah rapalan pasang temanten iya. selamat menempuh hidup baru iya. semoga berbahagia amin Ah, amin ya rabbal alamin Langgeng. amin ndang diparingi putra putra sing solehah kaya ibune oh ya tak kira kaya awakmu nek kaya aku ya ora mungkin wah ya jenenge wong diajeng Hani Nggih. matur sembah nuwun sanget kepareng lenggah Monggo sawetawis dipengajengaken. nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sagunging para rawuh kakung Sumawana putri kang dadi kinurmatan sugeng lelenggan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngerahapi dedaharan kang sampun sumadya sesarengan kalian Mayangkara campur sari ingkang angka sekawan wonten diajeng Putri Lope Mayangkara campur sari. Terima kasih banyak Mas. Sami-sami diajeng Putri. Ya, selamat malam buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing mangki ati kang nentang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah
lahir gak patek penak. Iya. Heeh. Tuas kadung Bu. Ya aku wis semangat loh Mas Madang. Kok jan-jan wong-wong ki ora mesak-mesakne bocah ayune kaya ngene. Sapa to sing raruh putri lope-lope bocah sangka gunung peh. Masyaallah. Alah kebablasan. Malah tekan kono iku malah tukang letinge wis kudu nampani lek awakmu tekan kono. Mas ngadeka. Lho, kok iso ngadeka sampean iki lho ngadeka kok dadake. Sampeyan ada urung men to Ayo Mas. dhisik iki wong dhisik iki Jopa Japune iki mandi. Oh. Wong dhisik iki anak 11 dipakani apa kuwi jenenge lek ngarani wong dhisik tajin. Ngerti tajin kok ora? Uduk bong Mas. Kok bongi malih rai gedeng ndasteng lan kuwi itu. Ya gak ngono sampean kan maksudnya tumbuh besarnya itu. Ya tumbuh besarnya Tinggi gitu loh, mergo seperti panganane jerapah. pususan beras iki lho. Kuwi dhisik didang ngono kae ya to banyune nek kowentel terus? dijipuki. Terus? Saurunge dadi sego, iki Terus? nggih sarapan. Nah terus. Lah kuwi akhire anak-anak bocah saiki wis ngene iki kabeh gede. Lah terus kuwi Mas. Lha terus maksudnya apa? terus ya ngono kuwi ngono lho maksudku ki maksudnya apa kuwi jenenge? Bareng ngono kuwi terus nyapa? Lho, maksudnya pertumbuhan dan gizi vitamin itu tercukupi ngono lho. Terus Ya kok keras terus tak tuwabrakne syukur tumbuk malah nulur mangsa kowe. Diajeng Putri Inggih. sowan ana ing daleme Bapak Susilo adalah Ibu Diah nggih ya toh. Bapak Susilo kali Ibu Diah. Heeh, anggene anyekseni awake dina iki Malakrama putri tercinta. Yang bernama Dinda Kinanti S Pikanto. Nyapa iki kok enek es? Mbah, S iki singkatan apa to, Pak? Napa? Sarinastiti. Sarinastiti. Ya. Dinda Kinanti Sarinastiti.